么这两个肉，不多了。如果你们也喜欢的。Ya. Apa yo cilik iki wak pian. Mek sak mono lane. Jos. Hei, nyapo ambrure rene kok? Ambrure rene lho. Heh? Mbah, timbangane iki engko ngrusaki sengon barang to. Ben ambruk rene. Engko treke engko ambruk. Lewat kene kan oleh. Ngono lho ya. Timbangane ngebruki sengon lho. Iya, suare ana. Ngono dilae. Dilae. Lah nggih, engko lek treke perkara treke ape dundurne rene kan. Hah? Idul nemen dutake. Ya suare ini ngene. Oh, alah. Ah.
Piro? 4.5. Dalam. Piye, Mbah? Jos iki. Patang meter, ini panjang 4 meter. Empat meter setengah. Sama itu yang atas itu lagi dipotong itu 4 meter juga itu.